kowe mutar nek musuh Kurawa. Sikilmu cendhek, awakmu lemu, tanganmu cendhek kok arep mungsuh Kurawa wis arep kok menang apa? Gini Lusi jalma tan kena kinira. Aja sok ngias karo wong kaya aku ngene. Asli aku nek wis muni ngene iki ora kena dipenggak karo sapa-sapa. Wani, wani. Tanpa aku, kowe minggat to rasane gak ngene iki. Aku wis sadar wong urip ning alam padang iki mung antri modar. Dadi mati saiki ya apik, mati sesuk ya monggo kersane sing gawe urip. Ning serku aku mbelani Raden Nekula Sedewa. Kae cah lolo, kae cah ora duwe bapa, ora duwe ibu. Kae cah wajib dibelani. Gusti ngerti Bagong mbelani cah lolo, mati ya langsung nyemplung swarga. Kuwi ujaring para pranata gomo ngono kuwi to. Yakin, yakin. Ya wis, tandangi, aku tak lunga. Wis ngono mulya. Wis lah sembodoh.